Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Erdina hadisya wa terasulillah. Iku pamartelake hakke cisin fitumi ing dalam poso. Hatta sana sopo ibnu muqatilin Abdullah akhbaruna sopal auza'i yukola. Hatta sani sopo Yahya ibnu Abi Kasirin kola. Hatta sani sopo Abu Salama. Hatta sani sopo Abdullah ibnu Amr ibn al-Asyir radiyallahu anhumah. Kala dawuh limaring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abdullah alam ukhbar. Ana ta ora den wiwerto sapa ingsun anaka ing temen sedulure sira iku tasumu. Poso sapa sira anharo ing dalam raina. Wa takumu lan jumeneng ibadah sapa sira alaila ing dalam bengi. Fakultu mongko matur sapa ingsun balanggih ya Rasulullah. Kala dewu sapa Kanjeng Nabi, falataf al mongko aja nglakoni sira. Sumposo sira wa aftir lan mokelo sira. Wa kum lan jumenengo sira, wa nam lan turwo sira. Fa inali jasadika mongko temen setuhune iku kedue jasad sira. Alaika ing atase sira hakon ana hak. Wa inali aini kalan ik teman setuhune iku kedui meripat siro alaika ingatasi siro hakon ono hak. Wa inali zauji kalan teman setuhune iku kedui buju siro alaika ingatasi siro hakon ono hak. Wa inali zauri kalan teman setuhune iku kedui wong kang ziaroh ing siro alaika ingatasi siro hakon ono hak. Wa inna bihasbika la teman setuhune iku kang nyukupi ing sira atasuma utawi kata wa inna bihasbika atasuma ono yen to poso sapa sira kula syahrin ing dalam saben-saben wulan salah satu ayam ing dalam telu pira-pira dina. Fainalaka mongko teman setuhune iku kedue sira bikuli hasanatin kelawan saben-saben amal bagus asro amsaliha ono 10 piro-piro padane hasana. Fainazalika mongko teman setuhune mengkono-mengkono antasuma kula syahrin salah satu ayam ilah iku siyamu dahri poso lawase mongso kulihios kabiani dahri. Fasyadatu mongko ngebotake sopo ingsun fasyudida mongko den botake sopo alaya ing atas ingsun. Kultu matur sopo ingsun ya Rasulullah. Ini teman sedulur ingsun iku aji du nemu sopo ingsun kuatan ing sifat rusak. Kala dewu sopo Kanjeng Nabi fasum mongko poso sira siyama nabi lah kelawan kaya posone nabi ne Gusti Allah rupane Daud alaihi salam. Wala tazid lan ojo nambahi sira alaihi ing atase siyami nabiyillah Daud. Kultu matur sapa ingsun wa malan iku apa kana ana apa siyamu nabiyillah rupane Daud alaihi salam. Kala dewu sapa Kanjeng Nabi nisfat dahri kola
dawu sapa Kanjeng Nabi niswat dahri ing dalem separone mangsa. Bagana mongko ana sapa Abdullah iku ya kulo dawu sapa Abdullah badhe makabir ing dalem sawise oleh tuwa sapa Abdullah. Dawuh ya laitani duh kepengin ingsun iku kopil tu nerima sapa ingsun ruhsatan Nabi ing ruhsoe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu sawi tahri utawi kiku pemertelaake poso lawase mongso. Hadasara sapa Abliyamani akhbarana Syu'aibun ari Zuhri qala akhbarani sapa Sa'id bin Musayyab wa Abu Salamah bin Abdurrahman anna Abdullah ibn Amr iku kala dewa sapa Abdullah. Ukhbiro dan waiwerto sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati ing temen sedure ingsun iku aku lung ucap sapa ingsun wallahi ing wallahi. Demi Gusti Allah la asumanna yakti poso temen sapa ingsun anaharo ing dalam raino. Wala aku manalan yakti jumeneng temen sapa ingsun alaila ing dalam wengi. Ma istu ing dalam selakini urip sapa ingsun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi. Fakultu teman-teman ngucap sapa ingsun hu ing wallahi la asumanna ilah bi abi iku den tebusi kelawan bapa ingsun antau tawi tuan wa umilan ibu ingsun. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fa inaka mongko teman sedhuwune sira iku latas tati ora kuwasa sapa sira zalika ing mengkono-mengkono la asumannan naharo wa alak wala aku manan layla fasu moko poso siro wa afkir lan mokelo siro wa kum lanju menengo siro wa nam lan turwo siro wa sum lan poso siro minasyahri saking sawulan salah sata ayamin ing dalam telu piro piro dino final hasanata moko teman setuhuni amal bagus iku bi asri amsaliha kelawan 10 piro piro padani hasanah. Wazali kau teh mengkono mengkono sumina syahri salah satu ayam iku mislu siam bidahri madani poso lawasi mongso. Kultu ucap sopo ingsun ini teman setuhun ingsun iku utiku kuat sopo ingsun afdola ing perkoro kang luih utama minzalika saking mengkono mengkono sumbina syahri salah satu ayamin. Kala dewu sopo Kanjeng Nabi fasum mongko poso sir yauman ing dalam sedino wa afkir lan mokelo sir yaumaini ing dalam rong dino. Kultu sopo ingsun ini teman setuhun ingsun iku ingsun afdola ing perkoro kang luih utama minzalika saking mengkono mengkono sum yauman wa afkir yaumaini. Kala dewu sapa Kanjeng Nabi fasum mongko poso sira yauman ing dalam stina wa afkir lan mokelo sira yauman ing dalam stina fazalika mongko te mengkono mengkono sum yauman wa afkir yauman iku siam utawa poso ne Nabi Daud alaihi salam. Wa huwa utawi siam utawa iku afdalu siam luwih utama ne poso. Aku tu mongko ngucap sapa ingsun ini teman sedulure ingsun iku utiku kuat sapa ingsun afdola ing perkara kang luwih utama min zalika saking mengkono-mengkono sum yauman wa aftir yauman. Akala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la afdola ora ana kang luwih utama iku maujud min zalika saking mengkono-mengkono sum yauman wa aftir yauman. Bapak hakil ahli utawi iki ku pamertelake hakke keluarga isaumi ing dalam poso. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Abu Juhaifah ari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadatsana sapa Amr bin Ali yen akhbarana sapa Abu Asim bin Arif bin Jurayj sami tu midanget sapa ingsun atoan. Ana Abul Abbasi asy-Syairi iku akhbar. Aweh werto sapa Abul Abbasu ing atok. Anahu teman setuhuni Abul Abbas iku sami amit dengan sopo Abul Abbas Abdullah ing Abdullah ibn Amrin radhiyallahu anhu. Amin.
Balago tu meko anabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ane teman sedulur ingsun iku asrutu nulek-nulekake sapa ingsun asauma ing poso. Wa usali lan salat sapa ingsun alaila ing dalem wengi. Fa imma arsala moko anakalane utusan sapa Kanjeng Nabi ilaiya maring ingsun. Wa imma lagi tulan ana kalane tetemu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Fakala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi alam ukhbar. Ana ta ora den wiwerta sapa ingsun anaka ing teman sedulure sira iku tasumu. Poso sapa sira wala tuftiru lan ora mokel sapa sira. Wa tusalli lan salat sapa sira wala tanamu lan ora turu sapa sira. Fasu mongko poso sira wa aftir lan mokel sira. Wa kum lan jumenengo sira wa nam lan turu sira. Fa inali ainika mongko teman sedulure iku kedhe mripat sira alaika ing atase sira hadon ana dumduman. Wa inali nafsika lan teman sedulure iku kedhe awak dhewe sira. Wa ahlika lan keluarga sira alaika ing atase sira hadon ana dumduman. Qala dawuh sapa Abdullah bin Amr. Inni teman sedulure ingsun iku la aqwa yakti kuat sapa ingsun. Yakti kuat sapa ingsun lizalika maring mengkono-mengkono saum. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fasum mongko poso sira siyama Daud kelawan kaya posone Nabi Daud alaihi salam. Kala dawuh sapa Abdullah wa kaifa lan hali kaya apa. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kana ana sapa Nabi Daud iku yasumu poso sapa Nabi Daud yauman ing dalam sedina. Wa yiftiru lan mokel sapa Nabi Daud yauman ing dalam sedina. Wala yafiru lan ora lumayu sapa Nabi Daud izalaka ing dalam nalikane tetemu musuh sapa Nabi Daud. Kala dawuh sapa Abdullah man utawi sapa ikuli nanggung maring ingsun. Ikuli nanggung maring ingsun bihazihi kelawan ikilah layafiru izalaka ya Nabi Allah. Kala dawuh sapa Ta'ud la adri ora urus sapa ingsun kaifa hale kaya apa. Zakaro nutur sapa Kanjeng Nabi siamal abadi ing poso lawase mangsa. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam la soma orang lakoni poso sapa man wong soma kang poso sapa man al abada ing dalam lawase mangsa. Marataini kelawan rong ambalan. Babu saumi yaumin utawi iki ku pamercelake poso sedina wa iftar yaumin lan mokel sedina. Hadatsana sapa Muhammad bin Bashar hadatsana Gundarun hadatsana Syu'batu an Mughirati an Mughirata qala dawu sapa Mughirah sami tu mitangat sapa ingsun Mujahidan an Abdullah ibni Amr radhiyallahu anhu. Amin. Ade Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa Nabi sumposo sira minasyahri saking sawulan salah satu ayamin ing dalam telu piro-piro dino. Kala dawu sapa Abdillah utiku kuat sapa ingsun aksara ing perkara kang luwih akeh min zalika saking mengkono-mengkono salah satu ayamin. Fama zala mongko ora leren-leren sapa Kanjeng Nabi hatta kala sehingga dawu sapa Kanjeng Nabi sum yauman wa aftir yauman. Sumposo siro yauman ing dalam stino wa aftir lan mokelo siro yauman ing dalam stino. Pakola mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi ikro moco siro Al-Qur'ana ing Qur'an fikuli syahrin ing dalam saben-saben wulan ngatam niwa. Kola dawuh sopo Abdillah
Ini temen setuhne ingsun iku utiku kuat sopo ingsun aksara ing perkara kang luwih akeh. Famazala mongko ora leren-leren sopo Kanjeng Nabi hatta kola sehingga dawu sopo Kanjeng Nabi fisalasin ing dalem telung dino. Babu somi Daud Dawi iki ku pamertelake posone Nabi Daud alaihi salam. Haddatsana sopa adamu haddatsana syubatu haddatsana habib ibn abi sabitin kola sami itu midangan sopa yang sun abal abbasi al-makiyah wakanalan ono sopa abal abbas iku syairon tukang syair wakanalan ono sopa abal abbas iku layut tahamu ora den cipta Allah sopa abal abbas fi hadisihi ing dalam hadisi abal abbas. Kala dawu sopo Abal Abbas sampai itu midangan sopo yang sun Abdullah ibn Amr ibn al-Asya radiyallahu anhuma. Kala dawu sopo Abdullah kala Nabi sallallahu alaihi wasallam innaka teman setuhune siro ikulata sumu yakti poso sopo siro ad-dahro ing dalam lawase mongso watakumulan jumeneng sopo siro alayla ing dalam wengi. Fakultu mongko ngucap sopo yang sun na'am gih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, innaka teman setuhune sira iku iza fa'alta. Ing dalem nalikane nglakoni sapa sira zalika ing mengkono-mengkono, tasumud dahra wa taqumul lail. Hajamat mongko ngerong. Lahu krana zalik opal ainu mripat. Wa nafihat lan payah lahu krana zalik opal nafsu awak. La soma orang lakoni poso sapa man wong soma kang poso sapa man adhara ing dalam lawase mongso saumu salasati ayamin utawi poso telu pira-pira dina iku saumu dahri poso lawase mongso kulihios kabiyane dahri kultu ngucap sapa ingsun fa ini mongko temen sedure ingsun iku utiku kuat sapa ingsun aksara ing perkara kang luwih akeh minzarika saking mengkono-mengkono saumu salasati ayamin. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi fasu mongko poso siro sauma dawuda kelawan kaya posone Nabi Daud alaihi salam. Kana ono sapa Nabi Daud iku yasumu poso sapa Nabi Daud yauman ing dalam sedina wa yuftiru lan mokel sapa Nabi Daud yauman ing dalam sedina walaya firulan ora lumayu sopo Nabi Dawud izalako ing dalam naliko tetemu musuh sopo Nabi Dawud. Haddatsana sopo isamku al-wasitiyu haddatsana Khalid ibn Abdillah an Khalidin al-Hazai an Abi Kilabata kola akhbaroni sopo Abul Malihi kola dawu sopo Abul Malih dakhaltu manjing sopo ingsun ma'abika sartani bopo siro ala Abdillah ibni Amrin. Fahaddasa mongko nyeritani sopo Abdillah na ing kita anna Rasulullah ing teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku zukiro den tutur lahu maring Kanjeng Nabi opo saumi poso ingsun fadakhala mongko manjing sopo Kanjeng Nabi alaiya ing atase ingsun faal koitu mongko niba ake sopo ingsun lahu krono Kanjeng Nabi wisadatan ing bantal min adamin saking lulang hasyuha kang utawi isen-isene wisada kang utawi isen-isene wisada iku lifun luluh wajala sama kelegah sopo Kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi wasorot ladati opal wisadatu bantal iku baini antarane ingsun wa bainahulan antarane Kanjeng Nabi. Fakola mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ama yakfi ana to ora nyukupi ka ing sira mingkuli syahrin saking saben-saben wulan apa salah satu ayamin telu pira-pira dina. Kala dawuh sapa Abdillah kultu matur ingsun ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, khamsan aisum khamsan poso ing dalam limang dino penulang limang dino kultu matur sopo ing sedia Rasulullah
Kala dewa sapa Kanjeng Nabi sab'an aisum sab'an. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah. Kala dewa sapa Kanjeng Nabi tis'an aisum tis'an. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah. Kala dewa sapa Kanjeng Nabi ihda asrota aisum ihda asrota. Suma kala nuli dewa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. La soma ora ana poso iku maujud fauqa somi Daud ing dalam sandukure posone Nabi Daud alaihi salam. Rupane satrit dahri separone lawase mangsa. Sumposo sira yauman ing dalam sedina wa aftir lan mukelo sira yauman ing dalam sedina. Babu siyami ayam wil piti utawi iki iku pamertelake poso piro-piro dino kang putih. Rupane salah sata asrota dino tanggal telulas wa arba'ata asrota lan 14 wa khomsa asrota lan 15. Hadasana sopa Abu Ma'marin, hadasana Abdul Warisi, hadasana Abu Tayyahi. Kala dawu sopa Abu Tayyah, hadasani sopa Abu Usmana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Abi Hurairah auso wasiat ni ing ingsun sapa Khalili kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam. Bisalasin kelawan perkara telu. Rupane siami salasati ayamin poso telu piro-piro dino mingkuli syahrin saking saben-saben wulan. Waruk atayil fuduha, waruk atayil duhalan rong roka ate sholat duha. Wa an utir lan yanto salat witir sapa ingsun qabla an anama ing dalam sadurunge yanto turu sapa ingsun. Babu manutawi iki ku pamertelake wong zaro kang ziarah sapa man kauman ing kaum falam yuftir mongko ora mokel sapa man indahum ing dalam santige kaum. Hadasana sapa Muhammad ibn al-Musanna qala hadasani Khalidun huwa utai Khalid iku Ibnul Harisi hadasana sopo Humaitun an Anasin radhiyallahu anhu. Dakhala manjing sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala Ummi Sulaimin ing atase Ummi Sulaim. Fa'atat mongko teko sopo Ummi Sulaim hu ing Kanjeng Nabi. Bitamrin kelawan kurma wasamrin lan lengkosamin. Kala dawuh sopo Kanjeng Nabi a'idu balik no sirogabe. Balik no siro kabeh samnakum ing lengo sabin siro kabeh fisiko ihi ing dalem wadai samnakum watam rokum lan ing kormo siro kabeh fiwi ahi ing dalem wadai tam rokum faini krono temen sedure ing sun iku so imun wakang poso tumako manuli jumeneng sopo Kanjeng Nabi ilanah yatin maring suici pejajan minal peiti saking omah. Fasolah mongko sholat sopo Kanjeng Nabi ghairul maktubati kang sa'liyane sholat fardu. Fada'a mongko ndonga ake sopo Kanjeng Nabi li Ummi Sulaimin maring Ummi Sulaim wa ahli baiti halan ahli baiti Ummi Sulaim. Fakolat mongko dewu sopo Ummi Sulaimin ya Rasulullah innali teman setuhune iku kedue ingsun huwai sotan ono bucah cilik kang tertentu bocah cilik kang tertentu ngeladeni tuan bocah cilik kang tertentu ngeladeni tuan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ma iku apa hiya utawi huwaisa. Kala dawuh sapa Ummi Sulaim khatimuka ya iku juru ladi tuan rupane anasun. Fama taroka mongko ora tinggal sopo Kanjeng Nabi khairu akhiratin ing baguse akhirat wala dunya lan dunya illa da'a ing angin. Dunga ake sopo Kanjeng Nabi limaring ingsun bihi kelawan khairu akhiratin wal dunya. Kala dawuh sopo Kanjeng Nabi Allahumma dukusti Allah urzuk mugi paring rizki tuan hu ing anas malan ing bondo wa waladan lan ing anak wa barik lan mugi paring barokah tuan lahu maring anas. Fa inni mongko temen sedhuwune ingsun iku lamin aksaril ansori yakti saking
luweh akeh sahabat Ansor apane malan bondone. Wadasat lanceritani di ing sun sopo ibnati Umaynatu anak wadoni Umaynah. Anahu kelawan teman setuhne kelakuan ikutu fina dan pendem. Li sulbi kedue iga wegas, iga wegas, kedue iga wegas ing sun. Magda mahajja jin ing dalem. Waktu tekane hajjaj al basrota ing basroh. Apa bid'un punjul wa isruna lan 20 wa mi'atun lan 100. Hadasana sopa ibn Abi Maryam akhbaruna Yahya kola dawu sopa Yahya. Hadasani sopa Humaidun sami amidangan sopa Humaid Anasan radiyallahu anhu. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu sawmi utawi kiku pamertelake poso akhir syahri ing dalam akhiri wulan. Hadasana sopa asal tubnu Muhammadin, hadasana Mahdiyun an Ghailana, wa hadasana sopa Abu Nu'mani, hadasana sopa Mahdiyun bin Maimunin, hadasana sopa Ghailana bin Jaririn an Mutarrifin, an Imrona bin Husainin radiyallahu anhuma. Amin. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, anahu teman setuhuni Imran, iku sa'ala takon sopa Imran hu ing Kanjeng Nabi. Ausa ala utawa tangklet sopo Kanjeng Nabi rojulan ing wong lanang. Wa imronu hali utai imron iku yasma ungrungu sopo imron. Pakola menggodawu sopo Kanjeng Nabi ya abba fulanin hi abba fulan. Ama sumta onoto ora poso sopo siro saroro haza syahri ing dalam akhiri iki iki wulan. Kola dawu sopo Abu Nu'man. Adunnu nyono sopo ingsun hu ing Mahdi ibnu Maimun kola haledawu sopo Mahdi ibnu Maimun yakni Ramadona ing yakni Ramadon yakni ngersake sopo Kanjeng Nabi Ramadona ing Ramadon kola ngucap sopo arojul wong lanang la buatan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, faida after ta mongko ing dalem nalikane mokel sapa sira, fasu mongko poso sira yaumaini ing dalem rong dina. Lam yakul ora dawuh sapa asultu adunuhu yakni Ramadan ing lafat adunuhu yakni Ramadan. Kala dawuh sapa Abu Abdillah wa kala lan dawuh sapa Sabitun an Mutarrifin an Imrona an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bin sarori syabana ing bin sarori syabana saking akhiri ulan syaban. Babu sawmi yaumil jumati utawi kiku pamertelake poso dino jumat. Faiza asbaha mongko ing dalem nalikane manjing isu sopo man so iman hale wong kang poso yaumil jumati ing dalem dino jumat. Faalaihi mongko iku marat ing atase man ayuf tiro utayen to mokel sopoman yakni ngersake sopo Imam Bukhari izalam yasum ing dalam nalikane ora poso sopoman koblahu ing dalam sadurunge yaumal jumu'ah wala yuridulan orang ngarepake sopoman ayasuma ing yento poso sopoman badahu ing dalam sakwise yaumal jumu'ah. Hadatsana sopo Abu Asim bin Ali bin Jurayj an Abdul Hamid bin Jubair an Muhammad bin Abbadin qala dawu sopo Muhammad sa'al tu takon sopo ingsun Jabir radhiyallahu anhu. Amin. Nah ana to nyegah sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yaumil jumu'ati saking poso dina Jumat. Qala dawu sopo Jabir na'am ya zata nambai sopo ghiru api asimin liane api asim ayyan farida bisomin ing lafad ayyan farida bisomin ing yento ngije ake sopo man bisomin kelawan poso. Hadasana sopo Umar bin Hafs bin Iyasin hadasana api hadasana lakmasu hadasana sopo Abu Salihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Abi Hurairah sami itu midanget ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yakulu haledau sopo kanjeng Nabi laya sumanna ojo poso temen sopo ahadukum salah si jenis rokabe yaumal jumat yang dalam dino jumat illa yauman angin yang dalam dino kobelahu kang tetep yang dalam sakdurunge yaumal jumat au badahu utawa yang dalam sakwise yaumal jumat. Hadasana sopa musadadun hadasana Yahya an syubata tahwil wa hadasani sopa Muhammadun hadasana Gundarun hadasana syubatu an kota datan Abi Ayyuba an Juwairiyata bintil Harisi radiyallahu anha ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam ikutah kola manjing sopa kanjeng Nabi alaiha ingatasi Juwairiyah yaumal Jumat yang dalam dino Jumat. Wahia hale utawi Juwairiyah iku so imatun wadon kang poso. Fakola moga dewa sopo kanjeng Nabi asumti ono to poso sopo siro amsi ing dalem wingi, ing dalem wingi. Kola dewa sopo Juwairiyah laboten. Kola dewa sopo kanjeng Nabi turi dina ono to ngarepake siro. Ana to ngarepake sira atasumi ing yen to poso sapa sira godan ing dalem dina sesuk kala dewe sapa Juwairiyah la boten kala dewe sapa kanjeng Nabi fa'aftiri mongko mokelo sira wadon wakala lan dewe sapa Ahmad bin Jati sami amita kan sapa Ahmad kota data ing kota data sari sapa Abu Ayyuba ana Juwairiyah taiku hadasat ceritani sopo Juwairiyahu ing Abu Ayyub fa'amaro mongko perintah sopo kanjeng Nabi ha ing Juwairiyah fa'aftarot mongko mokel sopo Juwairiyah babun rupani hal yahusu ono to keno nento ake ono to keno nento ake sopo man syai'an ing suwiji-wiji minal ayami saking piro-piro dino. Hadasana sopa musadadun hadasana Yahya an Sufyana an Mansurin an Ibrahima an Alqamata kultu matur sopa yang sun li Aisyah tamaring Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Amin. Hal kana ono to ono sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yahtasu nanto ake sopa kanjeng Nabi minal ayami saking piro-piro dino syai'an ing suwiji-wiji. Kala dawu sapa Dewi Aisyah la ora. Kana ana apa amaluhu amali Kanjeng Nabi iku dimatan kang langgeng. Iku dimatan kang langgeng. Wa ayyukum utawi endi-endine sira kabeh iku yutiku kuat sapa ayu ma ing perkara kana kang ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yutiku kuat sopo kanjeng Nabi. Babu somi yaumi Arafah tautawi iki ku pamertela ake poso dino Arafah. Hadasana sopo musadadun hadasana Yahya an Malikin kola hadasani sopo Salimun kola hadasani Umairun maula Umil Fadli anna Umal Fadli iku hadasan ritani sopo Umal Fadli hu ing Umairun. Tahwil wa haddatsana sopa Abdullah ibnu Yusufah akhbaruna Malikun an Nadri maula Umar bin Ubaidillah an Umairin maula Abdullah ibn al-Abbasi an Ummil Fadli bintil Harisi ananasa teman seduhune menungso iku tamaru poro padu sopa nas indaha ing dalam sandinge Ummil Fadli yauma Arafata ing dalam dino Arafah fi sawbi nabi ing dalam posone kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakala mongko ngucap sapa badhu setengah nas wa utai kanjeng Nabi kuso imun wong kang poso. Wa kala lan dawu sapa badhu setengah nas laisa ora ono koso laisa ora ono sapa kanjeng Nabi ku bisa imun wong kang poso. Fa arsalat mongko utusan sapa Ummil Fadli ilaihi mari ilaihi maring kanjeng Nabi bikota hilabanin kelawan gowo wadah isi puan kelawan gowo wadah isi puan wahuwa haliutai kanjeng Nabi kuwakifun wongkang kandek
ala bairihi ing atase untone Kanjeng Nabi. Fasyariba mongko nginum sapa Kanjeng Nabi hu ing kodahi labanin. Haddatsana sapa Yahya ibnu Sulaiman, haddatsana ibnu Wahb bin Auquria utawa den waca apa hadis alaihi ing atase ibnu Wahb bin kala dawu sapa ibnu Wahb bin akhbaroni sapa Amrun an Bukairin an Quraibin an Maimunata radhiyallahu anha. Ananasa teman setuhune menungso iku syaku mamang sopon nas wisi amin nabi ing dalam posone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma arofata ing dalam dino arofa. Farsalat mongko ngirimake sopo Dewi Maimunah ilaihi maring Kanjeng Nabi bihilabin kelawan wadah isi puan. Bahwa halutai Kanjeng Nabi kuwakifun wong kang wukuf fil mawkifi ing dalam gon wukuf. Fasyariba mongko nginum sopo Kanjeng Nabi minhu saking hilap. Wanasu halutai menungso iku yang duruna ningali sopo nas babu somi yaumil fitri utawi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.